saben bengi nyawang buke kemekelen lho. lah ngapa Nyawang dirimu anu nyun pangapunten kagunganipun cangkem niku mboten saru Ponorogo ning Jawa Tengah alus tata krama omong sak omong tembung sak tembung kudu dianu aku wis cangkem saru aku wis basa congor oh iya kok rumah saku ngarepe mau aku wis nganggo basa krama alus kagunganipun nggih to Bu nggih alus nggih Bu niku nggih krama nggih lah nggih kagunganipun cangkem menika diatur apa congor gaduh rene ranggone Mas rene iya nyawang ho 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 nang Cina ki yo nganggo jengleng mosok Cina dijenggleng Mas iki Tiongkok lho Tiongkok ya nganggo to nganggo iya no cengkok CEO apa kuwi CEO memiliki batu giok iya upper safety kok kenal gila juragane Rica Mentok Lekman sapa nek gak oh hen mama yen memanjang memajang kok memanjang iki engko suwe-suwe ya ngono ning kok kan Cina oh beda ya agak bindeng-bindeng begitu oh ya yen memanjang mung karo janur kuning sugeng lelenggahan nggih Bu nggih ingkang sekecok menika dipun rahabi daharipun nggih monggo nggih sekecak apa wis ngene lho malah mbok selimur ngenteni mesti nei都是不着了，講死啦！狗都不是老的那个，講嘅講嚟啦！狗老特上，都是那个不那个，都是。 bahasamu yo awak dhewe kok ora genah blas lho. Lha ra mudeng kabeh. Kembang wahe waton gunung. Hey! Ho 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 ho. Hey! Oper. Lunjakmu mau kurang menantang iki tak? Menantang piye maksudmu? Ya dandendang tung jeng. Terus mosok mung nang kene. Ya kok kene to. Terus rono. Lah lah. Piye? Kuwi Dang tanggapane. dang tung. Tung jreng ngono lho to. Nek ora ngono kuwi tanggapan campur sari campur nyawa barang nek ngono kuwi. Ora apa-apa tak tambahi 20. Iya. Kuning. Iya. Golek aman. Ada ancang-ancang. Oh ngoe. Pacitan sarwi. Ora nganggo kembang. Wis nek. Terus ora apa-apa. Oh, kembangnya nang kene kok tok. Inumane. Tak tuwapuk lho iki bawa sing apik iki sanggabana aja ngising-ngisingi wong-wong masa. Alah, sanggabana ora tau ngejak aku saiki. Lah kowe ngerti ora mergo ngopo? Lah ngapa? Lah kowe kulino genggeke kanca-kanca kok. Ya ampun. Ono piye to? Iya to? Panas udan. Panas udian naling-aling caping gunung. Oper. Natian Jawa ya? Ya sing alus. Wadon sarmi lanang. เ
inumane banyu bening mangga Caping gunung. yes sinambi para tamu kedhapi pasugatan monggo kira bisa keparengipun Sangga Buana Sowan nah Dalam masih toh. awake dhewe tanggapan pegunungan hone ayem Iya, adem. ya Yo. Yo. Dek jaman perjuangan hancur kelingan anak lanang biyen tak Halo, halo. ning saiki ana ngendi ya Carine ismana katurutan sing dikadang nanggung biyen nate janji ning saiki apa lali li Cina iki li ning gunung aja dongi saka jagung ayen mondong asili kawe mondong Pripun? sing kok Cina ki nganggo hake bareng Oh iya Cina ya. Cina Kleru sisyo kok nganggo HE. Ora apa-apa ya, Mas. ora masalah nggih Iki mau jare Sangga Buana khusus alusan lho. lha iki ora halus lho piyain halus kok nganti ra ketok blas lho Lah kok aku HE. ya ora masalah to Ora apa-apa ya, Mas. Nggih. syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo Klepek. Tak duntak. dene Tak duntak. norai HE. gane padha lara Asal. apa
Buana Matur lho. nuwun Mbak Rendra Tata. Ngapa? Ngopo ya? Tak kira adan. Tukange foto kuwi satu tak kirane adan tenan lho ngomong. Lah iya. Jebule apa? Sebelum ngabani foto lho. Satu. Oh, tukang foto. Mbak Rendra Tata sampun ngaturaken Caping gunung versine Cina. Siap. Lah kono gitu. Monggo monggo Mbak Putri. Kurang iki. Apa nontonne pun ngentosi. Mbak Putri enggal iki. Mbak Putri. Wilujeng siang Mbak Putri Kartika Sari. Tole Valtin. Tole. Tole. Lah piye ta? Lah Kan pareng kita ya. nom dhewe lho timbangane iki. Bareng ora yo. Kak, ngono kok kakak. tole. Oh iya. Potongan kok ngene Anu kok. ya dirimu kakak kelasku kok ya lali aku. Iki mau masih tok karo Mbak Rendra pun Iya. ngaturke caping Gunung Jenggleng. Sing tua-tua wis nyanyi. Iya. Saiki sing nom genti maju. Gilirane sing enom Oke. genti. Yo sing tuwa yo aja nglalekne Iya, lho, toh. paling ora yo. Aku mbok anggap karo Rendra tua. Sing tua-tua. Kowe sing enom. Heeh. Lah terus iki Wah, kuwi bangkotan. ora Apa? leluhur. Anu, Mas ringin kok. Mas tok. Gubuk iku ngono kae tak kita coba. Iki mau capek gunung Ora, kowe ora, soalé. wis, Ayo wis. to. Iki ning kene to, lelure Ah. kon lungguh ning kono ndang sajene dicepake. Ya aja ngono to kuwi Iya, dandan toh. ke jam 3 esuk mang Lah, iya, lho. toh. Kowe takon ngomong lho. Ayo. Nyandi. Iki ki sing dinteni bawamu kok. Iki. Kene iki sing dikersake. Kuwi tok raja suara. Raja Ngono lho. santet. Dadi ayo. Lah iki sing teko Raja Singa. Iki penyakit iki. Kuwi lak nyok. Iki apa bawane apa? Nganggo bawa. Gubuk iku. Bawa pocong. Nah, Asik, gubuk asik. itu. Yo tutupno bawane kok iso. Oh iya. Gubuk kuwi weke sapa? Jan Nek tenan. gawe cakepan kuwi kudu mbok paske. Guru lagu, guru wilangan kuwi kudu pas. Lah gurune saiki wis leren kabeh diprotesi muridé. Oh ngono, dadi sak kecelmu kuwi arepmu ngono ya. Iya. Kuwi gubuke sapa? Kok perasaku mulek ngono ta? Gone sapa gubuk kuwi? Bawa mulek lho Mas aku. Gubuk kuwi, kuwi, weke sapa? Wes, makasih Mas. Oh, tong teng tong gong. Apik men Mas. Sik, aku nggumun. Sanggah buana ki. Ora lho, ora perkara Aku nggumun. Sak lambe-lambemu ya dadi dhuwit to. Lah iya. Nggumun aku ki. Congor apik kok ngono lho. Lah, kok dukunmu melot. Jare mau congor. Oh iya, Dik. Kuwi dawae apa? Bekas mara. Jawa ya gubuk Asmara ya. Arep nang ndi? Arep nang ndi? Sik. Ning kene. Prasa kaya mbak kucing ngono to kowe mbak batang. Ya ampun. Lah ki lho Makasih. kok ya ngene sing nyekel. Dek jam Hei, Mau yen wis. liwat ngono lho. Nah. yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak goleren. Ning jagak kebak tulisan warna abang tondo isih legan. Mas, Mas Lonteng. Piye? Anu, Jaipang Mas. Oh, jalan saya Bang. Gunya ngene Sobo. ngantuk lho aku nyanyi sosok iso keturun lho nek nyanyi. Paling ora ki wong obo ki yo nganggo. Ngono lho. Mas Lonteng. Lho. Piye? Lho, ngono lho. Mas Penceng, yuk anu. Kok Mas Penceng barang? Kok teko Mas? Sing Mas Penceng. Jenenge gubuk asmara. Getian joget.
nemen. Lho, Dadi sang kurang ganggu gugrak, kurang lho. weh, kurang semangat iki. Sing gayang. Sing rada banter sithik. Oh ya. Rodok banter sih. Heeh, dadi Rodok cepet apa rodok banter? rada ya cepet tur ya banter. Oh ngono ya. Engko nek tanganku Sing- tangan munggahmu ini tak Tak. Tak, oh, tak. Terus diwotung. tung. Tung. Kok mak teleng barangnya apa iki? Wis mak Kendane mendat. nek banggaku mak delang. Dadi nek ngene tak. Tung. Delang. Oh, Tambah iya, iya, sijine, iya. Mas. Hah? Apa? Ndelut. Oke. Aku ya oleh melu iki. Aku entuk restu kok bojone. Aku kaya ngono. Kok kaya wong dikai kesempatan modelmu. Ya nang ini kapan entuk kenekan? Aku ya melu oleh to aku to. Tak tung aku ya oleh. pengen oke. Oh, siap. anu itu, ato, yuk. Gubuk kae kebak cita wayah wengi nganti katrina. Gubuk kae kebak cita wayah wengi nganti katrina. Piye ta? Yo, Bar ngopo? aku ya arep joget lho. Oh, arep melu sik. mau. Ngapa? Apa iki? Ngapa Mbak, tak? Mbak. Ada door prize-nya ya ampun Masya Allah. Ada door prize dah ya. Luar Alhamdulillah biasa. siang hari ini ada door prize. Iya. Kok sik to? Oke. Hei, Mas Door Tok. prize lho kuwi. Durpres apa to? Lha apa iki? Iki ki angsul-angsul wong edan. Aku ini nang ini kira tau entuk tak omong. Kowe ketok titipan ora? Oh, Oh, itu titipan ora? Ora. Ngomong entuk kene tok loro. Walah, Mbak yo njaluk. ngomong MC kondang kok ning ngalur ngiduk kantongi tenggo. Catetan sajroning ati. Nyatan tur saya merati. Aku kuwi dadi garwa amarga leren ning gubuk asmara. Kowe Asik. gak pengen kowe? Ayo, pengen po ora? Pengen po ora? Kaya kancane lho ya. Iyo. Tak contoni. Rada kalem ah. Dang. Rada kalem, Mas. Asik. Yo. Liwat aku kelingan. Yo, sapa ora? Aku bukae biyen tak guler. Asik. Ning cagak coba tulisan Coba. warna abang. Alah tondo alah rawan. Kaya kancane iki lho. Hai. Jenenge gubuk asmara. Ayo kancani. Biyen kae tandokan tresno. Tanpa bental, tanpa kusuk. Bocah putih kedemen asmara. Ayo coba iso ora? Gubuk kae nimbang pati. Nganti besok piye ta? Tumeka saiki Ngono lho. kae kebak crita wayah wengi nganti Arep ngopo? kowe ki arep ngopo? Arep ngopo kowe? Oh njaluk ngono. Wong wis dikompakne gampange kaya ngono kok ya Gampang ngapa ngono lho. Gur tak tunggelang tok lho. Iki ora nganggo ndelut lho iki. Catetan sajroning ati. Aku ya. Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa. Ayo. Merga ning gubuk asmara. Tuk. Wedal langsung malih kunjuk dumateng Bapak Ibu Pambiwara. Ngapunten, nyuwun.